Jumpa lagi dengan Kang Yasin Banyuwangi. Udan Deres karya Johnny Jos. Mendung-mendung lali ranggawa payung. Udan deres awak kados kebles. Arep ngiyup awak kadung kuyup. Mlaku terus koyo ra wis sanggup. Saking wae pengin delok anak, rasa kesel wis dianggep enak. Najan anak kadang ora nyanak, pancen abot yen pengin kepenak. Esek bayi wong tua ngrumati, kadang gede kadang anak lali. Yen wong tua mulya soge dunya, kabeh anak bisa dadi raja. Sawalike yen mulya anake, wong tua bisa dadi pembantune. Kang Yasin Banyuwangi. Mendung-mendung lali ranggawa payung. Udan deres awak kados kebes. Arep ngiyup awak kadung kuyup. Aku terus koyo ra wis sanggup. Esek bayi wong tua ngrumati, bareng gede kadang anak lali. Yen wong tua mulya soge dunya, kabeh anak bisa dadi raja. Sakwalike yen sing mulya anake, wong tua bisa dadi pembantune. Esek bayi wong tua ngrumati, bareng gede kadang anak lali. Yen wong tua mulya soge dunya, kabeh anak bisa dadi raja. Sakwalike yen sing mulya anake, wong tua